لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدارين آمين اللهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. حكي عن أبي بكر الإسماعيلي بإسناده عن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه. Hukiyah dan ceritani an Abi Bakrin saking Imam Abi Bakrin al-Ismaili kang bangsa Ismail bi isnadihi kelawan sanate Abi Bakrin an Utsman bin Affan saking Utsman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu apa annahu satemene Utsman iku kana ana sapa Utsman iku idawu sifat ing dalem nalikane den sifati indahu ing dalem sandinge Utsman apa annaru neraka lam yakun moko ora ana sapa Utsman iku ya bagi nangis sapa Utsman wa idza wusifat lan ing dalem nalikane den sifati apa al qiyamatu kiamat lam yakun moko ora ana sapa Utsman iku ya bagi nangis sapa Utsman wa idza wusifah lan ing dalem nalikane den sifati apa al qabru kuburan kana moko ono sapa Utsman iku ya bagi nangis sapa Utsman fakilah moko den ucapaken lahu maring Utsman apa ma hada ya amirul mukminin ma iku apa hadza utawi ikilah kana idza wusifat indahu ila akhirih ya amirul mukminina duh pemimpine pira-pira mukminin. Faqala nulin jawab sapa Utsman inni satemene ingsun iku idza kuntu ing dalem nalikane ana sapa ingsun iku finnari ing dalem neraka kuntu moko ana sapa ingsun iku ma'an nasi bareng sertane menungso wa idza kuntu lan ing dalem nalikane ana sapa ingsun iku fil kiamati ing dalem kiamat kuntu moko ana sapa ingsun iku ma'an nasi bareng sertane menungso wa idza kuntu lan ing dalem nalikane ana sapa ingsun iku fil qabri ing dalem kuburan kuntu moko ana sapa ingsun iku wahidan kang ijen lam yakun halih ora ana iku ma'i sertane ingsun sapa ahadun wong suwiji fil qabri ing dalem kuburan minan nasi saking menungso wa inna miftahal qabri lan sak temene kuncine kuburan iku ma'a Israfil ing dalem sertane malaikat Israfil alaihi salam wa huwa halih utawi Israfil iku yaftahuhu bakal buka sapa Israfil ing kubur bakal buka sapa Israfil ing kubur yaumal kiamati ing dalem dina kiamat wa kana lan ono sapa Israfil iku yaqulu dawuh sapa Israfil man utawi sapa wonge iku kanat lamun ono apa ad-dunya dunya iku sijnahu dadi konjarane atau kunjorone man yakni penjara kana moko ono apa al-qabru kuburan iku jannatahu swargane man
Waman utawi sapa wonge iku kanat lamun ana apa ad-dunya dunya iku jannatahu swargane man kana moko ana apa al-qabru kuburan iku mahbasahu penjarane man iku mahbasahu penjarane man. Waman utawi sapa wonge iku kanat lamun ana apa al-hayatud dunya urip ana dunya iku qaidahu taline man ya fa innal mautah moko satemene kematian iku itlaquhu ngeculaken qaidahu atau bisa dibalikkan ke man gitu iku itlaquhu ngeculaken man. Waman utawi sapa wonge iku tarokah lamun ninggal sapa man nasibahu ing bagiane man nasibahu ing bagiane man fit dunya ing dalam dunya istaufahu maka nuhoni sapa man ing nasibahu fil uqba ing dalam akhirat. Wa kana lan ono sapa Israfil iku yaqulu ngucap sapa Israfil khairun nasi utawi luweh mulyane menungso atau utawi luweh baguse menungso khairun nasi utawi luweh baguse menungso iku man wong tarokah kang gelem ninggal sapa man ad-dunya ing dunya qabla an tatrukahu ing dalem sadurunge yen to ninggal apa ad-dunya ing man ing dalem sadurunge yen to ninggal apa ad-dunya ing man wa ardolan ngridoaken sapa man rabbahu ing pengirane man qabla ayyal qahu ing dalem sadurunge yen to tinemu atau tetemu sapa man ing rabbahu ing dalam sadurunge yen to tetemu sapa man ing rabbahu wa ammaroh lan ngerameaken sapa man qabrahu ing kuburane man qabla ayyadkhulahu ing dalam sadurunge yen to mlebu sapa man ing qabrahu ing dalam sadurunge yen to mlebu sapa man ing qabrahu. Ini ada satu hikayah dari Imam Abi Bakrin al-Ismaili dengan menggunakan sanad beliau dari Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu taala anhu. Sayyidina Utsman ibnu Affan ini salah satu sahabat yang terkenal paling lembut hatinya. Beliau itu kalau disebut dibacakan Quran di hadapan beliau dan menerangkan masalah-masalah azab, masalah siksa, itu kebanyakan beliau itu menangis luluh hatinya. Ini Sayyidina Utsman. Dan beliau itu terkenal orang yang sangat dermawan gitu dan terkenal sahabat yang punya rekening abadi, itu beliau. Soki lampu. Satu ketika Sayyidina Utsman ketika disebut masalah kriteria atau ciri-ciri atau sifatnya neraka, beliau mendengar itu tidak nangis. Disebutkan tentang neraka kayak gini dahsyatnya, beliau itu tidak nangis. Kemudian disebutkan masalah kiamat, beliau juga tidak nangis. Namun ada yang aneh, ketika disebutkan masalah kuburan maka beliau langsung menangis. Lalu ada yang bertanya, kenapa kok panjenengan itu nangis ketika disebutkan masalah kriteria kuburan, siksa kuburan, masalah sifat-sifatnya kuburan, kenapa beliau kok menangis? Wahai Amirul Mukminin, beliau menjawab, saya ketika disebut masalah neraka maka saya tidak khawatir. Artinya walaupun saya masuk ke dalam neraka, toh saya banyak temannya, di sana banyak manusia. Kalau disebut masalah kiamat, yang merasakan bukan saya saja, tapi banyak manusia yang merasakan itu.
Kalau saya panik, semua juga panik. Tapi beda kasus jika masalah kuburan. Di sana saya mengalami ujian di dalam kubur dengan kondisi sendirian, tidak ada teman sama sekali. Ini jawaban beliau. Tidak ada satupun manusia yang sanggup menemani saya di kuburan, itu tidak ada. Dan alasan berikutnya, kuncinya kubur itu berada di tangan malaikat Israfil, peniup sangkakala. Dan malaikat Israfil membuka kuburan selama ini dan sepanjang waktu hanya satu kali, yaitu inda nufikha fis-sur, ketika trompet atau sangkakala sudah ditiup dan tiba saatnya hari kebangkitan yang kita kenal dengan istilah kiamat. Kita masuk ke dalam kubur, tidak akan ada harapan untuk dibuka lagi pintu kuburan. Nanti nunggu satu saat ketika trompet sudah ditiup. Wa kana yaqul man kanatid dunya sijnahu kanal qabru jannatah. Kemudian malaikat Israfil mengatakan, barang siapa yang menjadikan dunia sebagai penjara dalam hidupnya, artinya hidup di dunia penuh dengan sengsara, ujian, cobaan, bala, musibah, maka siap-siap kuburan akan menjadi surga baginya. Dan barang siapa yang menjadikan dunia sebagai surga baginya, maka kuburan akan menjadi penjara baginya. Jadi ini kita hidup ini menbanyak ujian etunya nikah menjadi kabar gembira sebuah kematian. Maka tak sedikit orang yang banyak masalah lebih memilih untuk bunuh diri. Kenapa? Karena bunuh diri dengan kematian dia bisa terbebas dari masalahnya. Menurut mereka yang pendek akalnya. Paham ya? Dan contoh yang paling mudah untuk kita fahami adalah kehidupan para auliaillah, para belin pengiran. Belin pengiran itu sama sekali tidak punya rasa takut akan kematian. Bahkan banyak dari mereka yang sangat berharap untuk segera bertemu dengan Gusti Allah daripada berlama-lama hidup di dunia. Sangat-sangat beda dengan kita. Man kula ben sampeyan mentore pulanjeng umur Gusti, sujung lanjeng Gusti. Man bisa coba mati sekali, kor bener-bener gitu gitu. Man tadi bareng tersiksa di dunia. Banyak di situ waliullah yang meninggal dalam kondisi tersenyum. Kenapa? Mereka sudah keluar dari penjara dunia. Sedangkan kita menganggap dunia adalah segalanya. Tempat untuk bergaya, tempat untuk bangga-banggaan di dunia, pamer-pameran kepada sesama teman, tempat untuk sombong-sombongan. Sehingga ketika ada kematian, jangankan kematian, sakit saja itu sudah mengeluhnya luar biasa. Epreke gigi masya Allah agrendemongku. Aduh dor meriang pas sarap pas bulong tang colok ya pancen bulong jalan aja. Dor mau tak tuli kibri pas sampai fatal pas mati dor mah takut karena merasa dunia itu sudah tempat yang enak bagi dirinya. Coba sekarang rubah, jadikan persoalan kita selama ini, masalah syarwat yang kita hadapi selama ini itu sebagai pengganti status kubur sebagai surganya kita nanti. Siap-siap kita jadikan kuburan sebagai surga. Gelem nabanten sampean? Siap mati nabanten? Siap kudu wengal. Siap mati. Keng mati tek geding malaikat maut. Are pas keding meren siapa kasan deh mak yang masih siap mau asantri fatul fala. Duh mak se molang saya paling gagah kasan. Tuh bayar kena.
Ya, matur di situ paringin lanjeng umur barokah. Ini masalah mati pancen. Padahal semua calon kuburan, tapi tidak ada kampanye selama ini yang mau masuk pertama itu. Dan wa man kanatil hayatud dunya qaidahu fa innal mauta itlaqu. Barang siapa yang kehidupan dunia dijadikan sebagai ikatan dalam hidupnya, artinya kita hidup di dunia kan tidak bebas, terikat dengan undang-undang syariat, dengan aturan negara, dengan aturan rumah tangga. Pokoknya kekang kita hidup di dunia dengan aturan-aturan yang ada, maka kematian menjadi kebebasan sebebas-bebasnya. Agleen perak ben bahagia. Ya seperti berlin pangeran pun, banyak yang tersenyum ketika meninggal. Contoh di situ almarhum al-maghfula Kezuhdi itu Kezuhdi itu beliau ketika meninggal saat dikafani tersenyum beliau kan. Dan bahkan ada waliullah sebelum meninggal itu sudah berpesan kalau satu saat nanti ketika meninggal mohon ditabui rebana. Jadi pada belin pangeran mate etabuin terbang nah. Dung dagadung itu seperti pesta itu. Karena menganggap itu sebuah pernikahan dan mantenan. Itu satu kebahagiaan. Karena ya sifatnya pengantin, mana ada pengantin yang susah, yang sedih. Semuanya bahagia ketika malam resepsi. Kecuali pengantin yang hidup bersanding dengan jodoh paksaan yang tidak sesuai. Nah ini berada karena belin pangeran. Bahkan di situ yang kita kenal adalah sosok Habibana Al-Mundir Al-Musawa. Habib Mundir itu beliau wafat di usia muda 30 tahunan kalau tidak keliru, 30 tahun, karena beliau saking rindunya dengan Rasulullah. Edo tingin mimpi ben Nabi wis laka kita gerak abid ketemuan benko perak beliau. Mun sampean misalkan edo tingin nemben tak abid boleh kecong ketemuan benko misalkan. Wes jaga betul jong. Mentero laku tak apa jong kebangkiban kok. Susah gina semalam tak kira sahur ya. Duh toro dah kita sahur. Lah ini bedanya dengan kita gitu ki. Barang siapa yang meninggalkan bagiannya di dunia, maka nanti akan panen sebanyak-banyaknya bagian keuntungan kita di akhirat. Dan dipertegas lagi oleh malaikat ini, khairun nas man tarakad dunya qabla an tatrukah. Sebagus seorang yaitu manusia yang rela meninggalkan dunia sebelum ditinggalkan oleh dunia. Adinah dunia kada tempeng dunia seadina kita. Sampean kalau ada pertanyaan, lebih baik meninggalkan atau ditinggalkan? Pertanyaannya, sampean lebih baik meninggalkan apa ditinggalkan? Jawab engkau kan? Ditinggalkan apa meninggalkan? Meninggalkan. Siap sampean? Atina gula. Wala lakum ibadah siaran inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Berarti meninggalkan kita, bukan ditinggalkan. Itu kematian Pak, tadi bahasnya dunia. Oh iya, dunia. Siap sampean meninggalkan dunia sebelum ditinggal dunia. Benih meninggalkan dunia, meninggal dunia lah bukan. Tak senang ke dunia sebelum dunia saya tak senang ke sampean. Kalau saya lebih milih meninggalkan dunia. Kenapa? Karena janjine pengiran. Man oreni keatigal dunya sibuk ngabdi ke pengiran, maka dunya akan tresno sama kita, cinta kesemsem sama kita. Itu gara-gara kita meninggalkan dunia. Sifatnya dunia itu begitu memang. Semua dunia, jenis dunia kayak itu.
sama dengan ya reng bini itu bagian dari dunia gitu. Mata dunia itu al-mar'ah makan cek mirami kebini anda akan kebelah minggu men sampean tero kepo na reng bini teroreng bini itu penasaran dengan sampean sampai mengejar-ngejar sampean sampai ingin tahu betul kayak apa sampean, maka sampean harus cuek sama perempuan. Itu syaratnya. Tapi menreng laki beng nabeng ke dunia nabeng ke binian tunggangin buri ben binian gue laung gue itu kan cobalah men bedereng laki di situ saya terngleter nabeng binian tek yang keben binian projek leder cara dereng laki tapi men bedereng laki nenang bedereng bini melengos misalkan siapa tak lem nyaut mentah penting abuh tambah penasaran dunia akan mengejar nantinya cereng laki antak memiliki prinsip kayak gitu itu nah selalu posang odi nyari jodoh dalam nemu ada setero ya pancen sampean beng nabeng melolo tun zaman eta beng tambah nyimpang itulah maka tanyakin ke binan gena gelem binan dan setuju men bedereng laki saya tak begitu memperhatikan betul pada semua perempuan pasti itu akan menjadi incaran semua perempuan seneng reng bini yang kina betul siapa reng bini lain apa ratin orang tuh orang cereng kenton beceng itu reng bini seneng kayak gitu kan daripada sedikit-sedikit ngelirik waro mapan ada lah tak kira beda seseneng begitulah kehidupan ini dunia ya kayak gitu. Wa ammara qabrahu qabla ayyadkhulahu wa arda rabbahu qabla ayyalqa. Dan sebaik-baik manusia yaitu manusia yang membuat Allah itu ridho sebelum bertemu Allah, berarti ngelampain syariat pengiran ben Rasulullah dan nanti kembali kepada Allah dalam kondisi Allah sudah ridho dan siap membangun kuburannya sebelum memasuki kuburan. Orang siap-siap abangun kuburnya sebelum masuk. Ya remah ngelampain amalan sebagus. Pun nggih Hukiyah dan cerita akan Anil Hasani saking Hasan Al-Basri kang bangsa Basrah. Apa annahu satemene Hasan Al-Basri iku kana ono sapa Hasan Al-Basri. Iku jalisan lungguh ala babi darihi ngatasi lawangi omai Hasan. Idmarratu madaan lewat bihi kelawan Hasan opo janazatu rajulin janazai wong lanang wa khalafahu lan bureni ing janazah sapa unasun pira-pira menungso atau begini wa khalfuhu iklan iku ing dalem burine janazatu rajulin wa khalfuha iku ing dalem burine janazatu rajulin unasun utawi pira-pira menungso wa tahtal janazati lan iku ing dalem ngisore janazah bintun utawi bocah cilik sogiratun yo kang cilik bocah cilik wadon maksudnya sogiratun kang cilik sa'iyatun kang lumaku qadna qadad halih teman-teman nguri sopo bintun sogiratun qadna qadad halih teman-teman nguri sopo bintun sogiratun sa'roro siha ing rambute sirai bintun sogiro wahia hale utawi bintun iku tabeki nangis sapa bintun qala dawu sapa rawi faqoma nuli jumeneng sapa Al Hasanu Pak Hasan wa tabi'alan manut sapa Hasan al janazata ing janazah faqalat nuli ngucap sapa al bintu anak wadon niku ya abati duh bapak ingsun ya abati do bapak ingsun lima krono opo yastakbiluni madep
ing ingsun apa yaumun iki dina atau apa yaumun dina mislu yaumi kang sepadane dina ingsun mislu yaumi kang sepadane dina ingsun rupane hada ikilah yaum fi umri ing dalam umur ingsun. Qala ngucap sapa Al Hasanu Pak Hasan Al Basri itu lil binti maring anak wadon, lam yastakbil wis ora bakal madhep li abikah maring bapak sira. Gini ki itu kan perempuan, li abiki maring bapak sira apa mislu hadal yaumi sepadane ikilah dina. Qala dawu sapa rawi fa nuli salat sapa Al Hasanu Hasan alal janazati ngatasi jenazah, maksudnya nyolati ing ngatasi jenazah. Wa raja'alan bali sapa Hasan falamma kana moko ing dalem semangsane tinemu sapa Hasan minal ghadi saking dina sesuk. Wa sallalan salat sapa Al Hasanu Hasan bil ghadawati ono ing dalem waktu sesuk. Wa tala'at lan metu atau muncul apa asyamsu srengenge. Wa jalasa lan lungguh sapa Hasan ala babi darihi ing ngatasi lawange omahe Hasan. Id huwa tumadaan utawi Hasan iku ro'a ningali sapa Hasan tilkal bintah ing mengkono-mengkono bocah wadon. Tabaki halih nangis sapa al bintah wa tabaki halih nangis sapa al bintah gitu ki. Wa tadhhabu lan budalan sapa al bintah ila qabri abiha maring kuburane bapake al bintah zairatan halih ziarah lahu maring abiha. Qala dawu sapa Al Hasanu Hasan inna hadhil bintah sak temene ikilah bocah wadon iku hakimatun kang pinter. Atba'uha bakal nututi sapa ingsun ing bintah itu. Atba'uha bakal nututi sapa ingsun ing bintah asa menawa-menawa iku antatakallama yento gelem ngomong sapa al bintah bi kalimatin kelawan sak kalimat tanfa'uni kang bisa manfaati apa kalimah ing ingsun. Tanfa'uni kang bisa manfaati apa kalimah ing ingsun. Qala dawu sapa rawi fataba'aha nuli Qala dawu sapa rawi fatabi'aha gitu ki. Fatabi'aha nuli ngenut bureni atau nututi ing al bintah sapa Al Hasanu Pak Hasan. Falamma balagot moko ing dalam semangsane tumeka sapa al bintah ila kubri abiha maring kuburane bapae al bintah. Ikhtafa moko ndelik sapa Al Hasanu Pak Hasan an ainiha saking pandangane sapa al bintah. Tahta syaukatin ing dalam ngisore wit eri. Qala dawu sapa rawi wa fa'ana qad nuli ngrangkul sapa al bintu bocah wadon kubra abiha ing kuburane bapae al bintah. Wa wada'at lan dele sapa al bintah khaddaha ing pipine al bintah ala turabi ing atase lebu. Wa hiya hale utawi al bintah iku takuluh ngucap sapa al bintah ya abati he bapak ingsun kaifa bitta halih kaya apa nginep sapa sira fi dulmatil qabri ing dalem petenge kuburan wahidan halih ijen bila sirajin kelawan tanpa damar wala mu'nisin atau mu'annisin lan ora wong kang ngaring-ngaringi wala mu'nisin lan ora wong kang ngaring-ngaringi gitu wong kang menghibur menemani. Ya abati tuh bapak ingsun asrajtu damari sapa ingsun laka krana sira lailata awwali amsi ing dalam bengi awale dina wingi. Faman moko utawi sapa iku asrajah ndamari sapa man laka krana sira albarihata ing dalam mau bengi
al-barihata ing dalem mau bengi ya abadi du bapak ingsun iftarostu gawe lemek sapa ingsun lakah krana sira lailata awwali amsi ing dalem bengi awale wingi faman moko utawi sapa iku iftarosa gawe lemek sapa man lakah krana sira al-barihata ing dalem mau bengi ya abadi du bapak ingsun gomastu micet sapa ingsun lakah krana sira yadaika ing tangan loro sira wa rijlaika lan sikil loro sira lailata awwali amsi ing dalem bengi awale dina wingi faman moko utawi sapa iku gomazakah micet sapa man ing sira al-barihata ing dalem mau bengi ya abadi duh bapak ingsun sapa itu kah minumi sapa ingsun ing sira lailata awwali amsi ing dalem bengi awal dina wingi faman moko utawi sapa iku sakoka minumi sapa man ing sira al-barihata ing dalem mau bengi ya abadi duh bapak ingsun kolab tukah malik sapa ingsun ing sira min janibin saking arah siji ila janibin maring arah kang weneh lailata awwali amsi ing dalem bengi awal dina wingi faman maka utawi sapa iku kolabakah malik sapa man ing sira al-barihata ing dalem mau bengi ya abadi duh bapak ingsun satar nutupi sapa ingsun a'dha aga ing pira-pira anggota sira allati tajarradat kang udo apa a'dha ak allati tajarradat kang udo apa a'dha ak lailata awwali amsi ing dalem bengi awal dina wingi faman maka utawi sapa iku satarokan nutupi sapa man ing sira al-barihata ing dalem mau bengi ya abadi du bapak ingsun ta'ammal tuh mandang sapa ingsun fi wajhika ing dalem wajah sira lailata awwali amsi itu maknanya sama faman maka utawi sapa iku ta'ammala mandang sapa man fi wajhika ing dalem wajah sira al-barihata ing dalem mau bengi ya abadi du bapak ingsun nadaitana ngundang sapa sira ing ingsun lailata awwali amsi ing dalem bengi awale dina wingi fa ajabnaka nuli nyembadani sapa ingsun ing sira nuli nyembadani sapa ingsun ing sira faman moko ing sapa da'autah ngundang sapa sira al-barihata ing dalem mau bengi wa man lan utawi sapa iku ajabaka nyembadani sapa man ing sira iku aja bakal nyembadani sapa man ing sira ya abadi du bapak ingsun at'amtuka aweh mangan sapa ingsun ing sira lailata awwali amsi dalem bengi awal wingi hinastahaita ing dalem nalikane kepengin sapa sira at-ta'ama ing panganan fahal istahaita moko ana to kepengin sapa sira at-ta'ama ing panganan al-barihata ing dalem mau bengi waman utawi sapa iku at'amaka aweh mangan sapa man ing sira al-barihata ing dalem mau bengi ya abadi du bapak ingsun kuntu ana sapa ingsun iku atbuhu masak sapa ingsun lakah krana sira alwanat ta'ami ing pira-pira warnane panganan alwanat ta'ami ing pira-pira warnane panganan faman maka utawi sapa iku tabakha gelem masak sapa man iku tabakha gelem masak sapa man lakah krana sira al-barihata ing dalem dina wengi ing dalem dina wingi gitu kan al-barihata ing dalem dina wingi qala dawu sapa rawi fabakanuli nangis sapa al-hasanu Imam Hasan wadharah lan mertelaaken sapa Hasan nafsahu ing awak dhewe Hasan alaiha ing atase al-bintah alaiha ing atase al-bintah wa taqarrabaha lan marak sapa Hasan ing al-bintah wa taqarrabaha lan marak sapa Hasan ing al-bintah wallahu a'lam bishawab al-fatihah bismillahirrahmanirrahim